lama. Beh, kuwasa. Beh, panas yo Dit yo. Piye, marani api yo? Lakone setengah ya wara kelawan mangka hawa kang durang kara. Ya suaramu lho. Ben to. Bi, balik kopi. Apa? Arep nanti. Arep ngene lah mau. Kowe tas kondi? Tas nang sawah karo dia. Ceng ngene lah ya. Ayo.